bagi tentang ini. Wong nak isra seneng, wong ora ini isra gelem. Kowe nak lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora ini. Ngono iku sak IP-IPmu roh kowe ora seneng. Apa meneh mertuamu? Iya dinge bol. Lah kowe roh mertuamu nak is kondisi ngono iku gedhe wong sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matur. Mati kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada wong. Wong is gedhe iki wis mati ana wong ngene. Kuwi roh sing berbau daerah kono wis padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nak kelakuane mun iki pirsa seneman pirsane jenenge pangeran. Sampe ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fabathu hakaman min ahlihi wa hakaman. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai utawa rondok meh cerai. Ape cerai wijik mikir-mikir maka yang datang jangan orangnya. Mergo roh raine padha kaya roh gerdu. Maka solusinya fabathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihi. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim. Karena ini yang masih mungkin rembukan, biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nak ketemu padha ketemune kan langsung bentrok. Roh raine iku padha neke. Iku ora mungkin iso rembukan. Iku pangeran pirsa banget. Wong mangkel ora bakal iso. Akhirnya Allah bikin solusi fabasu hakamam min ahli wa hakamam. Terus pangeran iku luar biasa masyaallah Qur'ane. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembukan. Mereka nak ketemu terus dawe pangeran iyurida islaha iwa fikillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah iku jek menyisakan niat baik. Iwa fikillahu bainahuma pasti ada jalan keluarnya. Mana kena lagi nang nangan be uang rapuh ketemu. Kirim mediator. Mereka ya semua. Lah iku sing dipakai si Din Ali karena mau wajah ketika tukaran be Muawiyah mau perdamaian Ali iku mau ketemu Muawiyah. Muawiyah yang mau ketemu Ali. Uang lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Lo coba kena nih pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu gue ya kangenan. Ya suwi. Lagi ketemu neng kereta bu neng dirarau. Pokoknya tapi nak pas lagi neng nengan gue rasa ketemu. Panjen sunat ya neng nengan gue rasa. Wes jenenge ora lagi wis bener iki caraku. Wes kudu sing suwi lewat mediator sana sini lagi akhire. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sidina Ali mbek Sidina Muawiyah aku yo mau ketemu. Lah misale wong tukaran kok bisa ketemu di mana? Iku tukaran tah pacaran kan lucu kan. Mosok tukaran amen WA-an bisa ketemu di mana? Ayo ngopi-ngopi. Lagi tukaran, ayo kita ketemu ayo. Yo jenenge ra tukaran dul-dul jenenge tukaran iku krungu kabare ya ora seneng lah krungu musibah seneng kan mun jenenge tukaran. Iku pangeran wis pirsa banget watake manusa. Kalau jenis ini, maksudnya iki bakas pikiran. Kene apa pikirane ulama iku luwih apik timbang ibadah wong abid piro swidak. Wong abid itu mangkel nopo jeneng kadang. Tapi yo saleh, wong mangkel yo dosa kowe wong saleh kok mangkel. Tapi kadang mangkel. Wong sering disuani tiyang-tiyang saleh. Wala el pegane itikaf nak rong wedok merem wis oleh pol sering sowan kula nak kula nggih nyucup niku wak kuat tak takoki Pak sak niki niku madrasah teng desa jenengan urip bawa mati mboten ngertos kula Gus kuwi abis sing terkait mlakune agamane pangeran jawabane mboten ngertos tak mangkeli wong soleh ra tak mangkeli iku ra tau jenenge mikir tanggane iso ngaji ta ora iso pesolatan ta ora iso najis ra iso sak dipikir. Sementara ono guru ning gonku wis mlebu mbek rokokan, rokokan. Sak wenake dhewe. Gus. Kandakno niku. Madrasah kula wis meh mati. Lah murid tem karek pitu di guru. Kok kandakno alumni, alumni kita ajak mulang ngaji ora gelem. Anjenan sing ngandani kan murid. Batri mletene ngene tapi wedi mati ini madrasah. Rokok apa? Kangkang lek kono-kono. Tukono rokok. Iki kiai latihan aku. Kono rokok, jek tak sangoni, tak sangoni. Ya nak bingung rene jeng nggih Gus. Jebule bingung sering wah nyorok. Ruang saku ora arang-arang bingung ya aduh mate ana wong iki. Ngono wae dhuwur gunung kan tau tak tili. Tak tili wis saiki ya wah kiai yang ngresuk nu mek telo dhewe adol telo dhewe munggung ngurup-ngurup madrasah anak sore. Di tanah swidik diwakaf nang madrasah. Lha jong-jong letemu ngene kok parek pengiran ngurus madrasah. Duh temenan. Nak lu nak mikir ngono yo. Lah yo semlete ning ngono iku mikir madrasah. Sing saleh mau gak mikir. Lah yo mulai nang saleh ngene iki yo hormati sak kadare ora satu kono ora kembarno wae wis ora perlu dihormati wis penting aja kok. Karena tadi egoisnya. Nah ulama kan beda mulane inna ma yakhshawuha min ibadihi ulama. Tetep abid sing ngene iki tingkat khusyai tetep wedi ulama. Abid iki mau wedi dekne mlebu neraka. Sementara sing ulama mau wedi agama pangeran gak melaku.
Nah, wedi agama pengiran gak melaku itu sak dure khosyah, sak dure wedi bengi dan koyok poro nabi. Poro nabi sing dikuatiri apa? Islam gak melaku. Poro ulama sing dikuatiri Islam gak melaku. Sementara wong abid kadang mau mikir nasibi awake dhewe. Wong tak tukono rokok, Pak Sangoni. Aku wis tak hormati tenan. Ketemu anake iki kula hormati. Ajane kula nggih sempat kusnudon nak menawa ora sering. Dulu tak sering nganti saiki. Apa akhire tak nek mati. Nah, enggak iki belum. Nah, iki kus. Nah, aku anggere ngono. Wis matekno wong tenan wis. Tapi seneng kula seneng banget. Nah, iki cerita dadi kudu mikir masuk Said Alawi Al-Asqaf sing aran kitab Tarsa iku. Bakas bab tolak berapa sering kula sinone. Sampai hampir cah sarang sing ngaji kula sorogan mesti tak peseni jong. Kowe ge tem kowe kanca diskusi cah 10 tapi ro sing alim-alim kitab iki diskusikno sing bab iki nggih. Kok gang seminggu ditaseno kula karena kita harus bikin cara supaya perempuan ini kalau ngalamin gitu ada solusinya. Nah, termasuk itu yang dibuat para ulama ketika bikin taklek napa? Nang kula jeling ya ibu, ana wong rabi rapati santri mesti kon maca taklek. Yo nanti beliau ikut menyaksikan. Kula nggih ngoten anggar kula ngapain santri mbuat tak pengen maca taklek tapi nek sing rai-rai rajul ha waca sing banter. Lah tak banter barang ben seksine akeh. Dadi engko nak karwan kowe sesuai taklek iku nang ucul nang wis. Kadang mertuanya lagi seneng ya, sebetulnya bagus, mau lagi rapi kok sebab kasih mana. Nah, ada gelam ya wes, gengger. Ini ceritanya lagi rapi, yang meyakinkan, entah ini ya, no. Rai-rai ini guys, tak meyakinkan plus. Niki buatin karena ulama sinis, mergo ulama kabeh kepengen cara suami istri aja sampai sing dikuatir roh Quran, wa fatadzaruha kal mu'allaqah maksudku betapa api ulama cukup sampai wong wedok iso ben ngalami kal mu'allaqah barang sing di gantung nek jogeman gedeng ulama kualat maksud rokokan dengak-dengak ngono ben ngono jebule mikir mal mutus sekolah men mati Gus lah pejabat niku niku ya sebagian iki menyang ngerti kula kiai kadang ya begini mek kula akhirnya nak takok Gus niku sumbang nuno ah gak ono wong iku ngono ribet ya ya Allah ya ya jadi kena apa tafakkuru saatin khairun min ibadati sitina apa nah, maksudnya mikir ngono iku ora mikir nasibmu dhewe lha apa dihormati pangeran nak mikir nasibmu ana ulama kok mikir nasibmu anakku akeh warisan radu iki bicarane ngembangno iku ora mikir iku tomak iku jenenge anak-anak mikir ku ya sing mau mlakune agama lha nak misale ulama kok mikir anakku akeh iki piye-piye sok menasi piye jenenge ra mikir dul-dul jenenge khauful fakri wedi fakir iku ora ulama tok maksud wong awam wedi fakir berarti pas iku dene ra nganggo selerane ulama selera wong awam nah ulama tenan mikire gak ngono anakku akeh alhamdulillah sing urip-urip agamane pangeran wah guys matur nuwun Gusti dan anak misale masalah akeh masalah akeh mari ganjaran kadang Gusti matur nuwun ngono terus mbok sesuk wali dhewe. Lalu pas wali dewi diangkat pangeran wis lahum bisra fil hayati dunya wa fil akhirah mesti tersuripe difasilitasi pangeran cek babakan dunya cek babakan akhirat semua buah metakilah jalahu makhroja wa yarsuquhu min haitsu la yahtas jadi carane ngono cukup mikir ngono kiai mikir masa depan bareng kiai kon bayangno sesuk mati wa mali akhirati ka anak katamu tu kiai kok mikir masa depan ngono kon kuliah ben bakas futuristik ya iwan bakas masa depan barang dia ini pokok urip sedino sedino mikir agamane pangeran cek urip nel alhamdulillah urip nel beli mati mati ora masalah tetep bayangno sesuk sesuk mati ya iku fikratun fi ayat.